Mangga sedulur kula boten diajeng mawarsi yo boten diajeng Sintia Kapota Sapara kalajengaken diajeng Ira kulino dimangsa monggo nderek Mbak Yu dipun aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tembang perdana bareng Sempurna. Bismillah tawakkalna Bismillah tawassalna Bismillah tawakkalna Bismillah tawassalna Bismillah tawakkaltu ala Allah Bismillah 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 tawassalna Bismillah tawassalna Bismillah tawakkalna Bismillah tawakkalna Bismillah tawakkaltu ala Allah Bismillah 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 Sempurna musik. Sempurna musik.
Dunji ngaturaken matur sembah nuwun sampun dipun nebikak sesarengan para kadang kula para sedherek kula saking sampurna setunggal kanthi album religi bismillah sagermo ngimutaken kula panjenengan sami nggih insyaallah mawi kula panjenengan sami badhe tindak utawi nglampahi aktivitas napa kemawon kanthi nyebut asmaning Gusti Allah bismillah insyaallah lampah panjenengan sami aktivitas panjenengan sami kacatet nggih menika setunggal ngibadah amin amin ya rabbal alamin.